nembang bareng gojegan kapindho kanthi irah-irahan kolang-kaling balung jagung mlampah tasih tebih tekate jogendo sugeng panggih malih gojegan kapindho ben kabul panjangka sing gedhe syukure yen tan damel suka ampun diteruske bubar peteng padang mano kuning podang omah kebu kandang wis misuwur kondang jare ciut slendang belik gedhe sendang sungum bijik nyundang boten mandeg mlandang bosone pring deling bon emut wis eling lali rupa pangling kaca pecah beling ambruk miring goleng woh aren klang kaleng bantal dawa guling tukang nyolong maling isi pelen pelok uwoh kersen talok tutur menging alok apik sae elok nuding mripat nyolok nonton nyedak ndelok melek ombo mlolok mata sikil polok ora sida wurung bantu mburi nyurung wadah beras karung jarek lanang sarung toko cilik warung dalan ciut lurung jago padu tarung wadah upil irung anak sapi pedet tilas tatu pedet digameli joget mak jenggirat kaget momot akeh kobet anduk piring serbet guna-guna pelet ngiwi-iwi melet gelo mangga kogel durung mateng magel jogan semen tegel tuna welas tegel balung jagung janggel balung kesel pegel seneng klucu ndagel wasis trampil prigel kaping siji pisan basa wesi posan krasa betah krasan pinter gandul tarsan pratikel gagasan pangerten wawasan dikukus pepesan
raturah pas-pasan. Roti gandum gelek, Dhuwur sikut kelek, wayang kayu golek, boten tilem melek, lara mripat belek, tai pitik telek, nyikil siji engklek, sandal kayu teklek. Kupak banyu teles, timbul gedhe tales, blindes remuk ngiles, sikil ngidak ngiles, ngambet ngising mules, turu angkel pules, member padha jebles, ramen cungul ambles. Bocah sarek nyamping, krupuk mlinjo emping, mburi mripat kuping, kapur wungkul gamping, tutup sirah caping, ndele amping-amping, singkong goreng criping, nunut mireng nguping. Kembang duren dlongop, uwah randu kapuk, simbah leren angop, mon nembang pun ngantuk. Nembe ramen jajan, sekol sampun bosen, yen boten kepranan, nyuwun pangapunten. Weteng perih ngelih, jajan kupat tahu, sugeng panggih malih, gojekan katelu.